wonten hadis malih itu al jannatu mustaqatun ila arba'in nafaron. Surga iku, surga niku sakniki pun dicetakne pun wonten mulai zamane Nabi Adam iku sampun. Dan itu merindukan kangen surga niku lho, kangen dumateng sekawan golongan manungsa. Nomor setunggal tahlil Quran. Tiyang ingkang seneng maca Al-Quran, tiyang ingkang seneng ngrungokne wong maca Al-Quran, tiyang ingkang seneng pelajari maknane Al-Quran. Bener terus kados kula lan panjenengan iki pun belajar ilmu tafsir, belajar maknane Al-Quran, otomatis nggih maca Al-Quran. Lah tiyang ingkang purun belajar ilmu Al-Quran, maca Al-Quran, ngamalaken lan mulang napa niku dirindukan dikangeni dening surga. Berarti masuk apa surga. Allahumma amin. Semangat nggih, Mbak. Ngaji ternyata tiyang ingkang purun ngaji nggih niku dikangeni surga. Sing kangen mboten mbahku ketok, Mbak. Tapi surga mboten suamine napa anake, tapi surga nggih kangen dumateng tiyang ingkang purun maca Al-Quran, ingkang purun belajar Al-Quran, ingkang apa malih purun ngamale isine Al-Quran. Alhamdulillah. Niki terus nomor kalih wa hafidil lisan, tiyang ingkang saged menjaga lisan. Antara njaga lisan iku napa? Aja sampe ucapane iku nyakiti tiyang lintu, aja sampe nimbul tukaran, aja sampe nimbul fitnah. Ngomong sak ngomong pareng terserah, tapi sing penting mboten nimbulne napa tukaran, mboten menyakiti orang lain. Itu artinya wa hafidil lisan. Enten nggih saged dipahami nggih. Lah tiyang ingkang saged njaga lisan mboten nyakiti tiyang terus didamel dzikir. Nah, enten nggih mendika damel dzikir nggih Bu. Niku ternyata napa? Dirindukan surga. Alhamdulillah. Kados kula jenengan mau nggih maca sak metene nggih Bapak sak akeh bener nggih. Niku didamel dzikir, resane didamel dzikir wae. Kirim donga. Sak jenengan kirim donga Fatihah. Lho, iki sing tak dongani tak duduk keluargaku. Niku padha karo sedekah kita awak Fatihah yang kata nggih. Kita Fatihah yang setunggal pikantuk balesan 10. Lah keluargane kita nggih pikantuk kiriman donga. Ngoten lho. Dados kita Fatihah katakanlah tiyang kita wae tiyang 50 nggih. Kita berarti nggih 50 niku dilipat napa dikalekne 10 bahkan lebih. Lah ganjarane dongane nggih balik teng awake dhewe. Ngoten lho nggih. Makane